Saya perlu nampi tokoh wayang saking tuan rumah Bapak Gunaryanto Esos kalian Ibu Tutut Winasti. Ingsun murmangsa gumun marang sira kulup ing atase wis sawetara suwe anggonira swita kelawan pun bapa lan kawruh apa wae uga wis tak paringke marang sira kulup ewadene tak pirsani teka isih katon jenak ngadhep ana ngarsaning pun bapa kuwi apa meneh kang bakal sira karepake nggir Narayana nggih kaluhuran Sabda Paduka sanget dipenemban kula sampun ngurmaosi sampun kathah peparing piwucal Paduka penemban ingkang kula tampi ewa semanten kula taksih jenak ngadhep wonten ngarsa Paduka penemban inggih kula anggadhahi sumpah penemban. Apa kang dadi sumpahmu ya nggih? Kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon. Nadyan kula sampun saged ngraosaken legining ngadur. Namung dereng lega manah kula. Menawi dereng saged nguntal saglodhokipun penemban. Iya jagat Dewa Bathara. Syukur bagus kene jumurung dene sira Darmi Atembaya kang kaya mengkono nggih. Ingsun percaya saugrana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana. Yekti bakal tetekan apa kang dinayuh siswa mau nggih. Sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau. Ateges ing kono wis teteken-tekun pangudine karaben tekan sedyane. Ora liwat ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekas punggir Narayana. Lan iki mumpung ana wektu kang prayoga sethithik pun bapa bakal mitungkas marang sira kuluk Narayana. Mun inggih remban
Peparenga paring dawuh kula sampun samakta nampi dawuh paduka penemban mangken inggih sira Narayana urip ana ing alam padang iki aja nganti ninggalake marang Serawung 5 perkara. Serawung 5 perkara. 1 Serawung tumraping panembah. Kaping pindho Serawung tumraping negara. Katelune Serawung tumraping bebrayan. Kaping 4 Serawung tumraping alam. Dene kang wekasan ya kuwi Serawung tumraping kapribaden. Iku kuluk ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Oh inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau penemban mangkene. Serawung tumraping panembah kudu ngurmangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembah ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabeh ngapa kang dadi gawe sing kirana marang sekabeh kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Suruh monggir wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Pundi ingkang kaping pindho Serawung tumraping negara. Surasane sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora nyadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana. Dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhan negara lan bebrayane ya nggih. Ora ketang klungsu-klungsu yen sira melu budidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping 3 Serawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mangkono wis wajibe yen to sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunaning bebrayan agung iki nggih. Sabab pangrasanipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake kuwi sukune apa, agamane apa, kelambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dene ing wekasan kaping 4 Serawung tumraping alam. Narayana sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparingi Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isen-isen alam Narayana. Kepara sira wajib rumeksa marang lestarining alam kang ya nggih Narayana. Oh inggih, ngesake dawuh, Reban. Lan uga Serawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu teguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur, jiwamu kowe dadi wong nuswantara. Lamun sira bisa mengkono, sira ora bakal kagiwang marang panikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana.
Kuning nggih Panembahan. Samendang boten karempit dawuh saking Paduka Sangadi Panembahan. Kang Mangkono Narayana wis titiwanci pun bapa bakal nglumintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut Kembang Wijaya Kusuma. Kuwi daya atiasane bisa nguripake marang wong kang mati lan durung titiwancine, lan uga bisa maloyake wong kang nandhang papa Cintraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana manggurah satru murka nggih. Kang mangkono Kembang Wijaya Kusuma bakal tak paringake minangka dadi sundukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak jabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun bapa tumuli bakal maringake kembangan Cakra Baskara. Inggih Panembahan. Lirigin sanging sang awet gandrung sanget ngaturaken dening Manuwun Panembahan dene sampun kula tampi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma tuwin Cakra Baskara Panembahan. Iya. Namung nyuwun pangapunten. Ketingalipun kok taksih setunggal piyambel Paduka ing dipun paringaken dhateng Putra Narayana. Menika badhe kangge sinten Panembahan? Oh iya, Narayana. Pancen isih siji. Aji-aji ingin durung tak paringake marang sira Narayana. Ya kuwi jenenge Aji Naragopa. Aji Naragopa wujude buta bajang, cacah sayita somah, lan uga panah Kyai Kesawa. Lan munta sira wis ngatek Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, ing kono sira Narayana bisa trini krama wujud raseksa gedhe pinggir dhewe nggih. Nggih. Menawi dipun kewalangaken Aji Naragopa badhe kula suwun Panembahan. Iya. Apa sira gelem nebus sing dadi abon-abone Aji Naragopa? Oh nggih. Nadyan awrat dikados menapa badhe kula sagahi sira sipating satriya yen wis aguh ora kena indra. Inggih badhe kula sagahi tok sagui. Oh nggih kula sagahi. Iya. Yen sira bakal njaluk Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, abon-abone sira Narayana kudu bisa ngungkapake pun bapa murid marang kasedan jati. Wah, Panembahan. Panembahan. Punten menawi kula kedah nglantaraken sedul Paduka kula boten sagah Panembahan. Kepara kula wurungaken mawon ing dados niat kula mau. Narayana sing jeneng satriya kuwi latri lan pakarti kudu nyawiji.
lamun kok sira wis ngatur saguh lah kok banjur sira bali tegese kaya idu tok dilat meneh yen kuwi dikulinake nganti besok ora bakal bisa ilang Narayana mula gandeng wis kareca utawa sira ngucap janji kudu tok lakoni ngerteno Narayana sira ora bakal dosa kelawan pun bapa awit iki sing dadi penyuwuning pun bapa Narayana oh nggih kang mangkono Narayana para sira enggal samata tumuli Adinara Bupa ya kuwi panah Kyai Kesawa bakal tak paringake mapan minangka dadi cecumbuking rambutmu Narayana lan uga Adinara Bupa wujud buta bajang cacah sayuta somah karepe manunggal marang ragamu Narayana nggih para mingna ciptamu pun bapa bareng ngluwitirake Adinara Bupa Narayana sawise sira tampa Narayana kewajibanmu aja nganti lirwa sira nguntake marang sedanipun bapa oh nggih kula kedados bos pundi bapa carane ningna ciptamu pun bapa untakno nganggo geni panasing ati lamun bisa lulus ing kono dadi sarana pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana tansah marang sukma sinukna ya winaya wingasepi sinimpen talenging kalbu pambukaning warana pareng saking lik layak pingaluyut Bapak kaya mengkono sigra sang Narayana sedatep saluku tunggal nutupi baban Basana sajuga kang sinidikara nggih samudra geni panasing ati saking suruning pangesti saking pojok ing mripat bekurut kang dahana mung sakonan gedene nanging dupi dahana kang arutan kasimiring maruta saya wageng urupe kang dahana tengah ngobar marang sang Padmanaba urupe geni awarna kadipluwung kuwawa nutamaken sedane sang Padmanaba labet pandhita kang wis katarima sugenge ora mokal sedane Begawan Padmanaba moksa sakragane Dewa Bathara semene abote pitukon nggonku ngudi marang Adinara Bupa iya penemban saged-saged kula sampun mituruti menawi dados panggon maduka penemban lega rasane nganti kudene Narayana wis entuk ngelmu kang tak upadi wujuding pusaka siji kembang Wijaya Kusuma Wara Cakra Baswara lan Adinara Bupa ya iki Narayana siswa Begawan Padmanaba sing tuwa dhewe lho monggo dhisik
Meh walipun bapa kepleset kuwata galagil bareng krungu kandhang sing kaya mengkono Narayana. Nggih, Narayana. Sira kuwi dudu sesamaku sing tuwa dhewe. Sadurunge Narayana wis ana ingkang meguru kelawan pun bapa, ya kuwi panengah Pandhawa Permadi. Kuwi sesamaku sing tuwa dhewe. Mula Narayana eling-elingen kang dadi daringipun bapa. Sira Narayana ora kena pisah kelawan Permadi. Lamun sira kepengin gayuh kamulyan bakal mulya uripmu lamun gandeng tangan kelawan Raden Permadi semono kosok baline Raden Permadi bakal nemu mulya lamun tok gegandengan tangan kelawan sira Narayana. Sampun kula tampi dawuh paduka pumantar wangsit ing during wonten ing kalingan. Inggih, badhe klestaken dawuh paduka Bapak Remban.
sing tasih awet buka saweku masih belahan yang kaneng manujeko Jengaya kaneng iku wegine sirna tapi nggih swasana tentrem Jatara iku hangesti wondene pitana iku luhur sirna kang memawa kahanane jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya sarana medhar luhuring budaya inggih luwiting kagunan ina kang sinebat Ringgit Purwa ugi sinebat wayang lebet mangko piwulang Ringgit Purwa sinanggi dadi tuladha. Gumelar timbangi nusa apa basa angin ditolamun sinurasa. Wah yana yen to singawan kanthi sukani permono. Layar pinenteng dataning tawang nirat bolan awang-awang. Kedebok kaesti minangka bumi blincok kasekon soroten Surya Candra marang Kartika. Pamayang badya titahe kang kawasa sing widu pamayang kang meneng murba. Kayon kadulu lambangi tawana sirpin sasmita bumantin moksa derba kepaket injanipun gending kelawan tembang Trinasa dadi lambanging swasana bungah kelawan susah. Nah harta ingkang ngawurian anenggih minangka cariyos piranganing parwa ingkang kapiji saking Serat Mahabharata punika gumelaring nagari Nandura. Mila sinebat Nandura nenggih mangkuwardi negari kinepung samudra labet napaning nadyaning pulo. Negari Nandura ingkang dumadi saking nusa-nusa Bandaran
yen Cinandra pesasat pati sormi datang kantun bilah sungapaning kaya benawi kuwi harga kanggange kosok nepung ngono diri genaris sekarang iki nagari Mandura pantes nebak para sundari kang merdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladri Hanggung tumeksa dadi pesaban pangupa huga among tani tekan kadri tansah lumadi denya makarti kanthi tekun Bangolasiti temah tatekaning Menggaesti lumbung kari tansah cinandi dadi raja sanegari cekap ing ayun porah mingguri para panisaya mina sariga pider samudra nitih palwa kanthi andindung jala yayah Mas Kintar lampahing punang palwa para taruna manunggal sedya purita marang Sang Waradwija aglaring kawiyatan tengah dadya janma ingkang sujana bali sada laradin tenging disa winangka dadya sarana musadani penandang ruga marga-marga pinapararata bali wisma engga gapura kulines bangun 15 lari sindura para kuning warga dados teken salasih minangka riget kang wonten gendak sekara bebrayan sae papraya uluring asma kinarya japa anggayuh uluring bangsa mila kantos negari Mandura sinebak ngancik ing jaman Swarna Dwipa wenang dene cakra jejuluke Sanata ing ngasta Sangsaragu Sanata jejuluk Prabu Baladewa ya jejuluk Prabu Balarama ya Balayuda Karsana Jaladara Kusumawalita Karsana mila jejuluk Prabu Baladewa mengkuwerdi wenang ageng makutha kadiwatan ngabet Kusubada dadi dalaning dewa awit Kusubada mejahi saturune kayiwangan inggih ing nagari Ngrengga bumi jejuluk Prabu Naga Prasata inggih jejuluk Prabu Balarama mengkuwerdi dadi pustikaning prajurit ya Sang Prabu Balayuda kalebet puspondang kaunang-unang Narendra ingkang sutek nganggo tantang inggih Sang Prabu Kakrasana awit rumiyin dadi sekaring para taruna ing Widara Kandhang ya Sang Wasi Jaladara minangka dadi pepenget Narendra ingkang duwe datang duwe rasa kesel kelawan lutah ya Sang Prabu Kusumawalita awit dadi pustikaning para nata ya Sang Prabu Karsana mengkuwerdi ingkang kinasakaken pengin damel pemanggang nyata Prabu Baladewa Atwa Jendra Mandura mijil pembarep putranira Sang Prabu Basudewa monggo kaya mangkono nuju alir saking aring mangsa kaguna Sang Katomya Siniwaka lenggah ing Dangkaradarma semetor nagari 15 kang sekarang lanjung Silebaran Boraksari Binandawida Wisa Jebak Kasturi satemah pungas gandanira nganti pateng panguraan Jawi miyos Sang Buminata kaya Poremban Seki manggung tetanggung Biyada Pawongan kang sami ngampil upacara nata arupi banyak dalang sawunggaling Hardawalika kacumas dipangga kang sarwa kencana temah sirna kang anungsanira tan mantra-mantra nata Mandura Prabu Baladewa pesasat Bathara Brahma ngejawantah kaya Porapsari Bramber hamlabar kang sami srewa wiwit saking Paningrat dumugi Kori Brajanala kebegamadya kang sangrangantung seba ing Batira Ngayun ketingal ronteh lan dwaja kangane Danung Cinandra pindha jalagya katemuh maruta swasana rep sing teteman tanpa swara kang nyabawa angkung kadyasa swara dawing kusara kahiring bisali
kang lanjut ngarti kanthi sareng lan kanthi sareng tunggal ganggel suwantenan yoga sumawur ojaing kutila kelangan apa ingkang den piora di dalem kinasih napa Kyai Kutila Reksa saya hamawai asring nangilan angging kekemarang abiyatari ngarsa napa lah menika apa pepatih kekasih Raden Patih Sara Praguta Prangka ingkang kalabut sumeh dasar pinter ngomong atus sak kawulane ora kok kalkinasih marang sang napa kasambeting muntat ketingal pasebaning Patih dan Suraprabawa ing jawi begambar sang Yoha ngantri Bupati Jayeng Tantomo Hambaludak nganti handoyong-doyong kepancak sujining lakon sampun dang dilenggah siniwaka panggene derek kapiarsa dadi pangriyaning napa Pandura Prabu Baladewa mangkono aturing Patih Praguta pecah parang suwikan swasana
sasongko kasongan surya
kula wonten panjenengan kadhawuh. Pancen kowe patih sing tak tresnani ya jalaran saka tanggaping Wadana umat marang kanganing Baladewa. Kemarin kula ngaturaken menuwun dene kula ngajak dhateng sesamining ngabdi ya. Nadyan kala-kala aku iki sok kepengin nesu karo dapurmu ning gandeng kowe wis ngetokke sregepmu. Tapi durung titiwancine pasiban wis sibuk. Kowe kok tandani kowe patih sing ngerti karo gaweanmu Pragoto. Lho matur nuwun sinuwun. Detaipun kula menika ngestu padha karo Paduka sinuwun ngantos kumoan iku molancang sowan saderengipun pasiban dipun wiwiti ora dadi apa. Diajeki dikerepi sing kaya mengkono kuwi kabeh kanggo nebus peluputanmu karo kanca-kancamu wingi-wingi kuwi. Pragoto kula wonten dawuh. Siang Bantara ratri kang tak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi lho. Wah. Narayana ki rumangsane apa isih Jaka kok pirsani? Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Kyai Jembawati. Lan aneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandani sedulur nom Pragoto. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Saksurute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Pragoto kula wonten dawuh. Baladewa kuwi dadi ratu ora merga saka kekarepanku dhewe. Siji, awit saka dadi aturaning kraton. Lamun wong tuwa lanang wis nurut kasedan jati, putra lanang sing metu pembarep ya kuwi sing bakal dumanti panggane Kanjeng Rama Basudewa. Kaping pindho awake para kawula Mandura jare Baladewa kuwi wis akeh labuh-labuh tutupan negara Mandura. Kaping telune aku kuwi dipilih para kawula lumantar wakil-wakile dadi aku dadi ratu ki ora saka karepku dhewe. Apa kira-kira Narayana meri ngono apa piye? Dheweke sing ora dipilih dadi ratu terus lunga sing tanpa pamit tanpa wangenan. Mongko jare tak paringi bumi Banjar Patoman lho. Kurang apa aku mikir karo sedulurku Pragoto. Wah, Pragoto. Aku yang mikir sedulurku Kyai Narayana nganti ngelangut tebaning pikirku. Mongko wis duwe bojo Kyai Jembawati. Kaya ngono kok ya mung ditinggal klincur bae. Apa ora krasa yen sing ning omah wis ana sing ngenteni? Loh, upama meri lah kok yo biyen-biyen kandha karo aku. Upama Kyai Narayana pengen dadi ratu, aku iki pasrah marang Kyai Narayana. Baladewa ora dadi ratu ora apa-apa. Waton sedulur-sedulur iki padha rukun lahir batin Pragoto. Wah, piye Pragoto? Aku kok malah bingung gagas Kyai Narayana. Nuwun sewu keparing kula supaya waktu sedulur. Ya, aku sewu padi agung pangatsami. Saking kemanggih kula estunipun Raden Narayana menika boten kagungan raos meri dhateng palenggan Paduka ingkang sinuwun. Lho, kowe kok muni kaya ngono kuwi dasarmu apa? Kula ngertos wiwit tasih enem ngantos dumugi Paduka dewasa. Paduka sinuwun Raden Narayana dalah Raden Ayiwara Subadra menika dipun bulawentah kaliyan Bibi Sagopi kaliyan Paman Antiyabupa wonten Widara Kandhang. Kanthi mekaten Paduka sakadang sampun ngaosaken rekasane wong urip ana ing Karang Pradesan.
Nadya taman sagupa menika namung sak derajating tiyang angin lembu nanging nyatanipun pinter gula wentah dhateng lari. Buktinipun sareng sampun sami dewasa sedaya dados prayagung luhur kepara kengahi Raden Narayana sugengipun boten namung mikiraken pribadinipun piyambak. Raden Narayana tansah budidaya dhateng tindaking panggesananing para kawula Mandura kadosta paring sandang tiyang kawudan, paring buga tiyang keluwen, paring kudung tiyang kepanasan, paring payung tiyang kejawan, paring teken tiyang kelunyon, saha paring kepadang dhateng tiyang ingkang nandhang pepeten ugi boten enten dangun papan pangibadah. Gusti kula Raden Narayana menika dipun alem inggih boten bungai, dipun elek-elek inggih ketingal sabaripun. Lekas pekaten kula wau mertelaken bilih Kang Rai namung mligi sabyatu dhateng Paduka Sinuhing Mandura. Hebatipun malih ingkang Rai menika boten nate ngetok-ngetoke dupeh seduluring ratu. Nadyan boten ketingal gendhong kumalungkung, boten nate ngurusui menapa-menapa dhateng Paduka Sinuhun sedaya pentas piyambak. Dasaripun Kang Rai Narayana menika seneng nguwongke wong. Lah mila boten bokal kathah tiyang nyesani mestani bilih Kang Rai Narayana satunggaling prayagung ingkang sugih tanpa bondo, mlurut tanpa bala, menang dhateng ngasorake. Inggil boten ngungguli, andhap inggih boten kumpulan. Sedaya kula wau labet anggenipun tansah jagi kawibawan asma Paduka Sinuhun. Malah Kang Rai nate raosan kalih kula. Lho. Yai Narayana kawurasan apa karo kowe? Kok sajake kok templek karo kowe Brahmana iki? Sajake kok akrab karo kowe Narayana kuwi? Persasat keluaripun Kang Rai Narayana kula ngertos sedaya. Koso langsunipun wadi kula nggih dipun cepeng Kang Rai Narayana. Menawi Pangeran Nijabahi upami sinung derajat dados ratu kacarios badhe kados kamukten piyambak. Mboten badhe ngajeng-ajeng tilaranipun tiyang sepuh mekaten raosanipun Sinuhun. Wah, ya. Yen pancen Narayana bener kandhane kaya ngono kuwi muga Gusti Kudaneni idam-idaman Yai Narayana. Ya mung kudu eling Prabuta. Ana pepiling saka para luhur ingkang suwasane sing jejeg durung mesti bener, sing bener durung mesti becik, sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Lakar donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih, ala becik buka susah padang peteng, seneng kali boten seneng niku tetimbanganipun Sinuhun. Ya, kang kula Prabuta, yen nganti pletek ing srengenge dina sesuk-esuk Gusti Narayana durung bali, ingsun dhewe sing bakal goleki Yai Narayana Prabuta. Lagi sowan sabtu bareng sunewo kagaring pasewakan katasan jiwana kok wonten dirata-rata padaking ranti lamun ya pangene kala garang muncul timone kakunan samsara tenan padang
dari taman mongkeng setawar sikit daya-daya kawayah pun Baladewa sumadra dawuh Guru wonten wigatos saking pundi dene paduka Guru sangka Ngabojro kawuh wonten pendhapi Mandura Guru oh ya Nger Baladewa mula-mula nganti teka ning negara Mandura iki jalaran ulun ngumadi kadang kita Narayana Nger Baladewa lho ngumadi kadang kula Narayana ya Ulo medhak saka Suralaya jujug ana Banjar Katonan. Narayana ora ana. Kula mau ketemu bojone sing nomor 2. Lagi niru jarik. Iya. Sajaya arep mangkat tanggapan Narayana. Kula banjur ulun nyuwun katerangan namun to. Dina iki apa bener Narayana nang ana negara Mandura nggih Baladewa. Waduh pungulun nyuwun pangapunten. Sejatosipun boten benten kaliyan paduka kula piyambak ugi nembe ngupadi wonten pundi pakanipun kadangku Yayi Narayana kula. Oh, ora ning kene ta? Boten. Nah, mangane wedok ngomong mangane istri sing nggih. Nggih. Namung nyatanipun boten dumugi mriki. Wis iki nyalamat iki. Kaya lak melincur bae. Nangger pungulun Baladewa paduka kok sanget-sanget ngupadi kadang kula Narayana menika kadawan menapa menawa nggih Kakrasana mula jeneng ulun ngupadi kadang kita Narayana jalaran autus sadita mesti guru ulun Bathara Guru paring dawuhan jeneng ulun kene ngupadi jagoning dewa ngertenono lamun ta wektu dina iki kayuwangan Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Kalestri ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna dheweke bakal ngamar Bathari Supraba lan uga bakal njaluk kayuwangan Suralaya menawa dawuh saka Adi Guru inan goleke jago satriya pinandhita ora kok iki kejaba kadang kita Narayana waduh ulun menawi kawontenanipun kayuwangan Suralaya kados mekaten gandeng adi kula Narayana dereng inanggih menawi kula ingkang nakiri kados pundi iki perang lho iki perang apa jeneng kita ora bakal kebotan ulun kula ngurmaosi Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata ya ulun menawi wonten kepareng paduka Baladewa sagah remuk kinarep sawuh putung kinarep bebalang kula badhe ketingal labur-labur kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa ulun kula ing griya mangku mangun kanduhan reman lelena tanpa ganen ya tanpa lusa kanggo sang Hyang Mama mangkala sang Tata Mudha wis nglengrepa Kaya
kakawon bolong karo iya nggih Balarama Gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili kula minangka dadi makiline Ki Guru nampa kang dadi makiline kita Baladewa makili kang Gandeng Narayana waduh kula Lega asing anak kula. Dene sampun katampi panyuwun kula. Anggen kula makili dhateng kadang kula Yai Narayana. Ya, enak kono Baladewa gandeng wis ana kesaguhan kita. Maringgal wujudna kesaguhan kita ngundurake mungsuh. Ing padha kancing baris ngorban kemanasan. Wih. Dinten mriku kula tumrap karo Wadyabala saking Mandura. Umure badhe kula kani ngunduraken Narendra Yaksa ingkang arsa bedah kayangan Surya. Kula disiken aku. Muga-muga lan jeneng kita Baladewa sebab iki nggih. Nanging bias minangka bening. Anong suni ngomong sing dewa. Nggone Baladewa ngatonake setya bakti maring para Jawata. Beli. Kang mengkono wae buta, kaya kang wis kok sumur dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa. Piliyana Wadyabala Mandura sing betamlek, piliyana Wadyabala Mandura sing gamben-gamben aja ngisi-sini. Akune ayo padha ngatonake setya bakti tuman maring para Jawata. Beli, sater sithik saking dawuh sinuwun. Prabowo, Dun, untuk ngendika dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Goningsun bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Mawi paduka garantur kula mawi gelar baris Wiradhanata kemawon. Wiradhanata? Nggih. Menika gampil dukakipun. Oh iya. Kaeling-eling. Ora ngono mung loro boten. Ya. Kang mangkono ganis padha sangate ganis sawit iki. Bubarno kabeh kang padha gantos sebo. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha meksa marang kuncaraning para Mandura. Wis sriko.